Ini loh Bu Kesi loh nggak tahu, malah Pak Yoyo tuh tahu duluan loh kalau aku pedot. Hah? 10 tahunku. Lah sampean ya omong karo aku terus mau ngomongi mari kaget. Nyapa lek nyauri sampean kok alhamdulillah aku wis pedot, Pak. Nyapa? Tak tili, bentar. Enggak. Raden Janaka menika lelananging jagat sing garwane ora mung trima siji. Nah, liyan aku ki ibarate Sembadra, atiku ki wis jembar. Aku malah remen, seneng mergo apa? Bojoku kuwi berarti lelananging jagat dadi idolane wong wedok sak donya. Mergo apa? Bojoku pinter melindungi wong wedok sing ayu-ayu tur atine apik. Aku pemudi madu karo Lisa ya ora apa-apa. Mas Yoyo malah penak. Allahumma. Monggo jumeneng Mbak Lisa. Monggo, Mbak. Aja dipleroki. Monggo, yuk dados Madangkara. Yuk. Ngaturaken wilujeng dalu sugeng dalu macange Yulimbo Pak Yoyo. Nggih. Ingkang kula hormati kula tresnani. Pripun? Kula hormati kula tresnani. Sampean muni tresnani jare iku iso teles dhewe lho Mbak ngono iki. Kok teles napa to? Ya kaya grogi ngoten lho roh sampean. Terus jenengane saya tambah yuswane kok ngibarate kaya emas ni malah kaya sinangkling kaya digosok satemah mencorong mawa cahya kuntadi ngono lho. Semunar ngono lho Mbak Lisa. Kok gitu? Oh iya. Maksudnya Tresno itu kan sebagai sosok seniman yang dalang sing tak puja-puja ngono lho, tak idolakan ngono. Ora Tresno sing kaya ngono gitu loh. Jadi emang mungkin sinarnya itu mung mergo bar pedot. Aku ki lho rungokno El. Wah, iki Bu Kesi ya sumunar mawa cahya lho ya niki. Aku ki lho neng omah dadi bojone meh 15 tahun. Ora tau lho dilem-lem kaya awakmu El. Aduh, piye ki? Piye Masa to, Bu? Masa enggak pernah dilem to, Bu? Enggak. Malah ngelem awakmu iku lho El. Jane ya Bu Kesi. Pak ampun ngaten lho, Pak. Nun sewu itu pendapat yang salah. Bu Kesi teng dalem ya tak lem ning panjenengane sok ora krasa. Malah nun sewu rekai lak mbiyen bar umroh to. Dadi sithik akeh ngerti basa Arab. Lah, jebul wong Arab kuwi, wong lanang ngelem karo bojone sing putih kemerah-merahan ki ling undang piye? Ya Humairah. Ya, Humairah. Putih kemerah-merahan kuwi ya Humairah. Bu Kesi ya tak undang ya Humairah. Ora mungkin peh ireng tak undang Hajar Aswad ora mungkin. Nah, iki kan berarti menunjukkan rasa tresnone. Rasa tresno kuwi mau digambarne kena sangka apa wae. Nah, selagine audio awake dhewe yen belen bengi iki ya kaya ngene iki kepenak. Nah, kandhane. Iki jenenge enek kanca-kanca YouTube, Mas. Yen belen manggone kepenak nek kono ditata ya becik manggone. Menika sindenipun Madangkara mawi biru mawi pethak tata nggih penak carane. Penak sawang. Di sawang nggih penak. Mula Pak Cahya Kudati niku yen ngendikane kalih bojo mesti kepenak supaya rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah. Lah iki pertanyaane siji. Apa, Mas? Kowe kapan? Iki lho,
Aja takon bab kuwi, sing jenenge tresna karo jodoh kuwi kudu dibedakake. Wong nek umur sakmene, nek diomongi ora payu-payu, engko selak tuwek, engko selak dadi perawan tuwa. Aja, iki berarti wong lagi golek jati dirine. Urung ketemu jodone, kudu dibedakake antarane jodoh karo tresna. Upamane jodoh. Nek wong saka tresna dhisik ya. Tresna. Ya, nek wong tresna kuwi arep suwene kaya ngapa? Kuwi iso ra dadi jodone. Nek ora dadi jodone pedhot tak dung-dung, pedhot tak dung-dung asolole tak dundung kepedhot. Nah, kuwi. Tapi nek jenenge tresna arep kaya ngapa paribasane esuk sore dolan esuk sore mlebu sak mobil yen udu jodone kuwi bakal pedhot dung-dung asolole tak dung-dung kepedhot. Yo, kuwi mau tresna bedane karo jodoh. Jodoh arep diawali maune ora tresna mung dijodohke karo wong tuwa utawa misale ketemu langsung sret ning ati. Wah, kaya-kaya iki ana sinar sing bakal dadi jodohku. Lah kuwi diwiwiti saka barengan, engko tuwuhe rasa tresna nek wis dadi siji. Kaya dulure dhewe sing manggon ning bringin, bengi iki temu wahyuning jodoh, wahyuning katentreman. Nah, iso muga-muga jogo dadi tresna, dadi jodoh. Lah, Ora nggih tak tungtung. Ora. Sing tak tungtung kan sing mau. Ora tak tungtung khusus seniman. Oh, wong mriko mungkin lek tak tungtung kula der. Mak jedor. Ning nadyan kaya ngapa Mbak Nun sewu jenengan mbok ngendika apa wae kata-kata mutiara sebagus apapun ning nyatane praktekke jenengan kan nun sewu angel mendapatkan jodoh yang sesuai dengan idaman hati. Mergo napa jenengan ora ngerti makna dari mencintai atau makna dari cinta itu sendiri. Oh, tolong dijelaskan. Iso gelar iso gulung iki. Awake dhewe iso maca rene lho. Ramung gleleng lho, kudu iso gelar iki. Iya. Coba tresna kaya ngapa? Dirungokne ya. Dienjepi robuke sira kira-kira. Dirungokne ya. Tak tungtung asolole. Wong iso gelar iso gulung. Reng, rungono. Cinta adalah anugerah suci dari ilahi yang mempunyai kekuatan luar biasa untuk menuju ketenangan, kenyamanan, kesenangan dan juga keselamatan dunia sampai akhir. Itulah cinta sejati. Luar biasa. Keplok. Luar Iki biasa. nek keplok berarti benar. Ya, ora dobos. Ora dobos, berarti kita iki bener tenan iki. Lah iya. Kok ya. Apik ya nek iki tenan. Cinta. Lah terus yang nomor loro kuwi mau apa? Cinta terus Napa? jenengan mau ngendikan Mencintai toh? mencintai. Mencintai itu artinya adalah ketika kita tidak menyakiti dan siap dengan ikhlas menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai, itulah makna dari mencintai. Ngono kuwi. Apik iki. Oh, aku ya duwe. Apa? Aku ya duwe jenengan mau kan jodoh karo tresna. Aku nomor 1 kuwi jenenge bojo. Oh. B O J O. B. Berangkat dari suka duka sekarang menjadi cinta yang bermesraan. Oh, apik. O. Orang tua sudahlah merestui Kalimantan tresno, Ponorogo ya tresno. J. Jadilah teman hidupmu sampai akhir hayat. 1 sampai mati. Terakhir O. Oleh karena itu jalinlah rumah tangga Anda, rumah tangga yang sakinah, mawadah, warohmah. Kuwi lek bojo kuwi jenengan mesti wis apalan. Saiki tak tambahi istri. I S T R I. Mas, apa? Isik cethuk pisan kuwi urung tau lho, kuwi mergo udu apalanku kuwi. Loh, zaman saiki iki sing jenenge pelawak dituntut harus cepat, cerdas berpikir, ngono kuwi. Istri. Heeh. I. Nuwun sewu lho dongakne lho Mas nggih. Iki padha karo tes-tesan biyen Mas arep dadi tentara iki ya kaya iki. Hati-hati tenan. Lah kene dosen lho, kene wong tani lho. Ora kurang bingung piye ning ndas. Istri. I. Insya Allah beliau akan menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Iki mau sakinah ya penguat. Wis to meneng wae kadung mumet ndasku kuwi lho.
Kowe kok ya. Bar iki ra entuk ngangge Sakinah. Ora kenek. Es. Setelah itu Anda harus selalu rukun, Anda selalu memadu kasih supaya keluarga Anda menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Nggih, dagelan telek. Ayo. Muga-muga nggon teh ra ono. Teh. Tatak tutuk ngantos pupu sing yuswa. Dongakne kaken-kaken ninen-ninen andon waringen sakinah mawaddah warahmah. R. R regu-regu paribasane mrono dijak, mulih dijrak oleh rejeki sak kepel diwenehne sak kepel, oleh rejeki sak rinjing diwenehne sak rinjing. Muga kuwi jenenge wong keluargane sakinah mawaddah warahmah. Sik, terakhir I. Para penonton kula nyuwun, mangke yen pas Sakinah bareng mawon ben pucet raine. Ayo, ndak. Ayo. I. Insyaallah begini iki kula pun lunas, Mas. Lah Sakinah ora dituki mergo lek bareng-bareng kula kuwirangan. Kok yo Apik Mas Arek. Alhamdulillah barokah. kok sik urung rampung. Wis to Mas. Conto ki ya, Wis, mesti Mas. enek sing apik, enek sing elek. Enek sing Bolo tengen Pandhawa ki apik, Kurawa ki elek. Elek. Dadi contone aja bab sing apik tok, Nggih. nek sing elek. Lek istri utawa bojo men lak apik. apik. Mongko lek seneng karo wong sing kuwi dudu bojone, iki lak jenenge cara kene demenan. Demenan. Persuku demenan. Sakinah. Ayo. Dek, D. demen dolan ning ora kandha bojone. Ayo, persuku ae. Mendak tinggal yasinan wae kok wis do grunduk. Ngono lho. An terakhir. Anake wis turu, ayo budal. Pengalaman kayane. Wah, Mas. Sik tambane aja beleng. Hobi, Mas. Persuku selingkuh secepat. Yuk. Serba cepat dan harus dapat. Wong selingkuh ki kudu cepet lah, ora cepet ora iso. Lah lho, tukang YouTube lho. Ya lek kulino iki to. Nggih. Oh iya. Li. Li nambaran ati tresno mergo kasembadan bledek ning poper kono. NG. Ngendikane Prawinase sing penting ora konangan, ora dosa. Kowe alah. Terakhir koh. Koh ya koh piye iki? Koh lek konangan lho Mas, ngati-ati. Kok koh konangan piye? Lah ya koh ki angel lho Mas, lek koh ki. Wae kudu iso. Lek ra iso tarik kembali, ayo. Koh. Koh. Koh niku tegese ora kena angkuh karo bojone. Kulino mbolo ben aja ngerti awake dhewe ning hubungane. Ngono lho. Kulino iki asli. Lah aku ora kulino piye lho. Wong kene hobi kok. Iya. Hobi padane. Oh, biyen ndung banteng sik buka sapa sing nyang pisanan. Kowe. Wah, jenengan. Weh, lambe. Dapurmu sing kowe sing mbayari aku ngono lho. Alah kula nggih jelas diluthok ya. Ngapunten Mas Cahyo nggih. Mboten napa-napa. Gudange ilmu, gudange budaya nggih Mbak Elisa, ugi gudange agama. Sing teng mriki menika pondok pesantren pun kondang. Darul Fikri. Leres, pondok Gontor, Nah. wonten mriko Arisalah, Wali wonten Songo. Maya, wonten Almawadah. Nggih. Nuwun sewu jenengan nggih lulusan pondok, Mbak. Aku Kristen nih. Wah, langsung kobong wis. Mbok lulu nggih ngono apa piye kok malah ngobongne mesake lek gawe setelan lho. Aku ra mudeng tenan kok piye. Aku kene ku golek sepelan ning ku biye ae kadek nginate karo Mas Yoyo Kuwi banyolane entek-entekane pondok bersalin kae lho. Malah muni aku Kristen. Wah, wis. Ngomong pondok bersalin ndak aku kok ngomong ning pondok kuwi ra ngaji iki bakul cilok kae lho. Ngono lho kok ya. Lah ya mau ora ngejak anu kok del sepel-sepelan kok. Nggih. Sik Mbak Lisa, nuwun sewu jenengan kan sudah milih-milih lelaki balik kuwi mau. Ya. Monggo yo sing Iki nate meneh. gandeng karo
Piye carane ben enggak ngomongin ini malah aku ben perhatian karo sampean ben ketok. Ini lho Bu Kesi lho enggak tahu, malah Pak Yoyok tuh tahu duluan lho kalau aku pedot. Hah? 10 tahunku kan. Lah sampean yo omong karo aku terus mau ngomongi mari kaget. Lah le miwiti jenengan nok lewe karo aku, Mbak. Langsung tiba-tiba ngerti perasaan. Lah aku kan guru muni ngene, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Aku kan ngono, nyapa lek nyauri sampean kok alhamdulillah aku wis pedhot, Pak. Nyapa ngono. Tak tili, bentar. Enggak. Loh, ngono tenan kok emunine kaya. Mas, apa? Lanjutkan. Kowe jabatamu apa lanjutkan lho. Loh, Pak niku nggih ngoten nek ketoke seneng greget saute kepenak ya monggo. Oh, iki jenenge chemistry ya, Mas. Lah iya lah. Lah lek kono kan istri. Lah iki kan chemistry. Aja wedi karo Bu Kesi, Mbak Lisa lek pancen diakoni ya ora apa-apa ngono kuwi. Enggak, tadi Bu Kesi lo udah WA sama aku. Apa? Sing semangat ya El, yang penting tuh berkarir dulu aja enggak apa-apa. Tapi golek muga-muga entuk jodohmu ning aja Pak Yoyok gitu. Aku udah diwanti-wanti. Iya bener Bu Kesi, lan kuwi dawuhe Bu Kesi kudu kok estokke. Harus kamu laksanakan. Dawuhe lah aja karo Pak Yoyok ngono to. Ning milih kicah ya kuntadi. Nah. Allahumma. Wah ya melu do amin kabeh. Lah upamane yo aku kan yo melu seneng to kok. Oh biasane tanggapan ning Ponorogo ya gur pisan iki engko lek karo awakmu kan yo melok. Lho Pak Gareng. Pripun Ibu? Ibu? Boten preso pripun ati kula. Kula niku ibarate wayang ngoten Dewi Wara Sembadra sing digarwa karo Raden Janaka. Panjenengan presa ta? Raden Janaka menika lelananging jagat sing garwane ora mung trima siji, ning sak kethi midodari ibarate. Nah, liyan aku ki ibarate Sembadra, atiku ki wis jembar. Aku malah remen, seneng mergo apa? Bojoku kuwi berarti lananging jagat dadi idolane wong wedok sak donya. Mergo apa? Bojoku pinter melindungi wong wedok sing ayu-ayu tur atine apik. Aku pemudi madu karo Lisa ya ora apa-apa. Mas Yoyo. Malah penak. Nuwun sewu Mbak Elisa nggih. Nuwun sewu Mas Yoyo. Kenapa? Kula pun gadah langganan jamu teng Ponorogo. Lambemu aku sik enom ora perlu ngono kuwi. Lah terus ngangge apa? Ora nggih apa-apa ngene iki sik bakoh padakne awakmu ora ya. Saru lho ora. Isik rosa to. Rosa lho. Hah? Rosa lho. Luweh ora sing penting kita wis beda keyakinan. Jadi Beda keyakinan. Lah Mergo aku Islam sampean Kristen ngono to? enggak. Lah keyakinan piye? Keyakinan piye? Kamu yakin sama aku? Terus kono? Aku rodok yakin. Dek arep muni gak yakin rawani dek. Ora wani. Wedi lek tak sancet kok dul. Kok kandhane Nembang Mbak Lisa nembang. Ije siap. Ada Ibu. surat-surat juga, tadi ada salam-salam juga. Wah niki tulisannya apa Mas Gareng nek iso aku ya ora iso mramudeng aku. Ya Allah. Iki wis ge BL Wisa. Alah pun mboten iso Mas kula. Aku ya mumet tok. Mumet niki kula. Jan mumet. Yo dibuka sik to Mas nggih. Lho kok iso dibuka sik? Niku teng mriku enten seratane lho Mas. Napa? Lah niku Iya kok kan ning jero ya mesti enek to, mesti. Oh lah ya, kan lempitan iki. Nggih. Wah, tulisannya kaya dokter. Salam taklim saking keluarga. Napa niki? Kok jauh banget bacanya, Pak? Apa? Jauh banget kok ini. Lah lek wis tuwa iki pancen lek maca ki adoh. Oh, lagi 2 menit wis kleru. Mau jereke kuat saiki omong wis tuwa. Ya. Nggih. Saking napa niki Pak? Tatung Mbah Disan nggih. Nggih. Mbah Disan nyuwun gending utawi lagu Kinanti Sandung. Terima kasih. Budange. Nggih. Sandung. Iki wonten saking Balong Pak Samidi menika nyuwun tembang kangen. Nggih, lajeng wonten Wonogiri Pak Prastoto ini dari Caksi Lover dan EFC memantau senggol dong. Minta podang kuning. Nggih, mangke dipun aturaken setunggal. Monggo. Anu Mbak Lisa nyuwun kadung tresna dhisik diaturake marang mempelai berdua. Nggih. Nek nangis aku piye? Ya ora to. Ngopo kadung tresna kok nangis? Kadung tresna ya berdua kaya ora jodone. Oh iya, ya tak dundung. Aku mau bengi iki mau gur curhat.
Elisa tok. Tak dundung kok ya. Monggo Mbak Elisa. Dibawani monggo bawani napa nderek mawon. Nggih. Elisa. Rina wangi dadi tansahku mawanging netra jero ati kadung tresno satemah loro asmara nggih digarap orang Rambahan sepisan langgam angka loro dangdut ning iramane slow. Wah ya kadung tresna. Monggo Mbak Elisa Urcarus alaso. Lamat wis katon tejane yen mbok berangkat macara aduh wiragane sinawang tak ambosane yen kesemut bimbo katut nyata jemi komrak ati aduh lestari ya tani lapisa sareng nadyan bebasane galingan bodong sak lambar kamas ayos kencatan rasa sangsa menggatiku bacaane wimbuh patut nyata jemi komrak ati aduh
besengut wimbah atur nyata jetmi koprak hati aku lestari yo tanti lapi Nyuwun tepuk tangan kagem Mbak Elisa Orcarus para lenggah. Sembah nuwun, sedaya mawon. Dang ket. Ay. Namanya itu ke distract yo. Nek wis ono ayang-ayang tuh bikin blur gitu. Mbok padakne kacamata apa piye kaya gedhe Yang ngono. ada ayang-ayang itu kan pikiran aku kan. Kayak gitu loh. Ya engko ayang-ayang kok ya. Suwun Mbak Elisa. Matur suwun Mas Gareng. Nggih, sembah nuwun. Karo kawula Mas Cahyo menika lagunipun Kadung Tresna. Nggih. Muga-muga tresna ingkang sejati mliginipun kunjuk dumateng pinanganten sekalian.